wong wadon nek lagi stres tumpuk-tumpuk pikiran warna-warna, anak duit belanja, anak-anak pada angel, pada sumeng, pada meriang, urung nek sing lanang angel sisan. Kue mau pikiran tumpuk guange orang ngerti guang maring ngendi. Nek wong lanang guang pikiran stres rada gampang. Kenapa? Nyanding udut karo kopi nglentar pahpoh wiridane uripe ayem poh. Pak. Hiburane wayang sore-sore jago kluruk rame kapiara silowo kalong samya luru pandelikan jrika wenangan semune poh ing bang wetan solakipun poh wong wadon pikiran akeh pusing dipikir dewek dirasakna dewek urung ngumbahi esuk-esuk tangi esuk-esuk tangi ngrumati bocah kumbahan dikuku dikum arep dikumbah urung masak urung apa ngepel lantean apa wong wadon kerjane ora keton tapi nek perkara kesel paling kesel. Nyong ngomong pe mandan diledek, Pak. Ngomong mandan diledek. Nelidik iya. Ngomong mandan nelidik. Masyaallah. Kurang nopo? Tapi wong wadon nang omah ora kerja ketone. Tapi nek kesel-keselan. Oh, nggih nggih. Kesel wong wadon. Mulane wong wadon numpuk masalah pikiran nang pikiran dan ini sampah nang pikiran kudu dibuang. Dibuang maring sapa nek ora maring bojone dhewek. Lah ketika wong wadon lagi ngomahe sing lanang, Pak, niku lagi mbuang sampah. Wong lanang kudu siap dadi tempat sampah. Sampeyan gelem wong bojone sampeyan cerita maring tempat sampah liyane. Ya wis. Ya wis. Lah nggih, mulane kadang kala sing lanang bapak-bapak ngendika, bojone nyung lajen angel. Angel napa? Gelem njaluki bae maring nyung apa duit. Alhamdulillah lan njaluk maring sampean ora njaluk maring lanangan liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wali ridho rasul wali ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wali kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man dhum ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, hadratal muhtaram al mukarram, para alim, para kiai wonten Lamuk Jurang, Lamuk Kaliwira Wanasaba. Kaliwira Wanasaba. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun ranting Lamuk Suriah Tanfidiyah, Muslimat Fatayat Kewe Ansor Banser, rekan-rekan kita Ibnu IPPNU, ingkang tansah kula hormati grup hadrah
Sindud Duror Al-Barzanji Ad-Dibai larangan nggih Mas. Ingkang tansah kula hormati kula banggakan, ingkang tansah kula tresnani kula ta'zimi Mbah Yai Badruddin lan sedaya para kiai tokoh agama, khususipun wonten Lamuk Jurang Masjid Baitul Mujahidin, pemerintah desa Bopo Pariman sakeluarga, kula wangsa keluarga pemerintah Lamuk, Pak Kadus RW RT Kepareng Somorawuh ingkang tansah kula hormati. Kathah temen nggih Pak, pun setunggal mawon. Lintune nggih hadroh mboten napa-napa. Pun cekak. Nik roti nggih niki nggih. Nah, roti. Pun niki matur nuwun pun setunggal cekap. Nggih. Matur nuwun nggih Pak, matur nuwun. Allahumma shalli ala Muhammad. Ingkang tansah kula hormati Bapak Cipta, ingkang tansah kula hormati sedaya panawung krida lan anggotanipun, jajaran panitia Karang Taruna Lamuk Jurang, Karang Taruna Lamuk, pemuda-pemudi Lamuk khususipun umumipun ingkang tansah kula hormati, lan ugi sedaya santriwan santriwati lan wali santri TPQ Rodotul Azkia Baitul Mujahidin ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah, muslimin muslimat, muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken mendukung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala, tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Dene sholawat suhu salam kita sanjungaken datang Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu syafaatipun dunya lan akhirat binjang amin Allahumma ya rabbal. Allahu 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 Allah Allahu Allah Habibi Rasulullah Allahu Allah bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu imbalan ziarah berkah menangis di Rawdatul Jannah, diilhamkan Allah Syama'il Muhammadiyah, berkah menangis di Rawdatul Jannah. Allahu Inga Allah inga sonang awiti alhamdulillah syukur ing Gusti rahmat
lan salam katur njeng Nabi sarta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Wajib percaya pangeran siji miji ana kang nyekutoni Nabi Muhammad iku rasule wajib digugu kabeh dawuhe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengajian dalam rangka ngaji lagi pengajian gitu dalam rangka ngaji perkara event menyambut Isra wal Mi'raj nambah iman Islam diparingi rezeki lancar kathah berkah istiqomah ibadah lare-lare dzurriyyah sholih sholihah pecah paringana husnul khatimah. Allahumma. Bu kula badhe matur mbah kula jenengan wonten tiyang sahabat asmanipun Abu Dzarin Al-Ghifari saking Ghifar. Abu Dzarin Al-Ghifari niku wong pinter, sekti, digdaya, gagah, rambute biyen niku rambute rata-rata sak pundak. Kenapa? Panas, terik matahari. Ngagem imamah kain niku sorban ya ora jas-jasan ora Pak. Biyen niku dereng wonten jas. Niki jas nggih saking Eropa kok. Jas niku niki saking Wonosobo. Lah ngapunten wong sugih, wong sekti, wong digdaya. Sugih perkara ilmu, sugih perkara kepinteran, tapi duwe ingon-ingon siji rupane bojo. Pomonine ingon-ingon Pak. Nggih, wingking mboten tinggal nggih. Oh iya. Aku tahu yang kau mau. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngaten nggih, wong sugih pengalaman, sugih ilmu, sugih pangkat ning lebih memilih hidup dengan sederhana. Sinten? Mbah Abu Dzarin Al-Ghifari. Nek kon jotos-jotosan top, kon kepret-kepretan jagone Pak. Wong panglima senopatine Kanjeng Nabi.
Tapi luwih milih hidup sederhana mbelani wong fakir miskin. Saking belanine Mbah Abu Dar ndamel griya ndamel wisma niku teng lebet pedalaman orang duwe tangga. Nganti weling aku besok nek mati tulung wong sing duwe jabatan derajat pangkat aja dikabari. Ben sing layat ora wong her-her, ben sing layat ora nganggo protokol ini itu. Sing layat saketemune bae sing gelem layat. Ora sangabari bupati, ora sangabari gubernur. Niku Mbak Abu Dar. Nggih, soalnya nek sing rawuh pejabat protokol warna-warna kudu ini kudu kae. Pejabat sing rawuh kudu sambutan ini itu warna-warna. Mbah Abu Dar nganti kapundhute wegah dihormati. Mbah Abu Dar nek kepengin sugih wis kawit wingi-wingi. Wong rampasan perang pirang-pirang, Pak. Rampasan perang kathah sanget senjatane, bandane, jarane, untane, umae dan sedayanipun. Mbah Abu Darin Al-Ghifari nganti weling besok nek aku mati tulung senajan kenalanku gubernur-gubernur, senajan kenalanku bupati-bupati waktu semono wong pejabat-pejabat, tapi tulung aja ana sing dikabari. Aku kuwatir mengkombok anak hal-hal sing ora pas sing bisa menyakiti wong fakir miskin. Niki Bu Mbah Abu Dar niku wong pinter milih ora duwe. Wonten malih Mbah Abdurrahman bin Auf niku wong sugih, saking sugihe nalikane badhe perang Tabuk. Tabuk nggih. Perang Tabuk niku perang tahun 9 Hijriah bulan Rajab. Nah, niku badhe perang Tabuk Mbah Abdurrahman dengan sugihe dadi ngapunten teng lamuk aja dadi wong miskin kabeh ya aja dadi wong sugih kabeh. Berarti seimbang. Saiki nek wonge miskin sakabeh sing arep awe zakat sapa? Wonge sugih kabeh sing nampa zakat sapa? Jadi sedaya niku sudah punya napa nggih? Napa nggih? Kita karepe ya kepengine orang miskin, sugih ati, nampa nrima. Allahumma. Jadi sing paling apot niku kudu perkara sugih bandang Ibu nggih, sugih ati. Semoga-moga diparingi sugih ati. Allahumma. Niki ngapunten. Cerita ana wong pinter tapi milih wong pinter tapi milih dadi wong ora duwe. Ana wong pinter milih dadi wong sugih. Kenapa? Imbang-imbang. Saiki nek ngapunten wong Indonesia langka wong sugih, maka Indonesia dikuasani wong Cina-Cina. Sing gede-gede gereja, sing gede-gede napa malih, Pak? Papan ngibadahi wong Cina. Klenteng, geden-gedenan. Gelem ora gelem wong Indonesia sing Islam melu mangan bandane wong Cina. Wong kana awake dipangan nginku. Mulane wonten kalimat napa? Kadal faqru ayyakuna kufron. Kan ngaten. Mulane penting wong Islam wong sugih. Wong Islam wong pinter. Wong Islam wong digdaya. Penting. Niki. Delala bupatine Islam, kiai sisan. Delala gubernure Islam, duwe presiden Islam, duwe mbah-mbah turunan saking keraton Mataram Islam. Jadi barokah punya power, punya kedigdayan sehingga nang Wonosobo salat langka sing larang. Kenapa? Bupatine pro dengan Islam. Arep ngaji ora diintimi dasi, ora diteror. Barokah apa? Barokah pro dengan Islam. Ibune mbiyen mbah-mbah kelingan zaman mbiyen PKI kaya ngapa. Ulama-ulama diintimidasi, kiai-kiai
teror santri-santri teror. Kenapa ora aman? Kenapa kaitannya karo pemimpin? Mulane pemimpin pro dengan Islam. Penting nih Bu. Mulane kula nyuwun teng Lamuk paling boten kudu ana sing dadi bupati. Minimal bupati ketoprak. Minimal, tapi kan enggak yo pengen dadi bupati Wanasaba. Insya nggih Mbah, ana sing dadi ulama nyekel pondok gede nularaken agama penting insyaallah. Mulane sing penting guyub rukun bersatu padu, aja pada wadan-wadanan, aja pada gontok-gontokan, tapi guyub rukun manunggal menuju lamuk ingkang bermartabat, maslahat selamat dunia akhirat. Kan ngaten nggih? Alhamdulillah. Mbah Abdurrahman bin Auf badhe perang Tabuk nyumbang pira 4.000 rupiah, 4.000 dinar, setara dengan 1,7 kilogram emas. Tuku 2 gram pemandan kabotan kondelala ana wong sugih nyumbang 1,7 kilo. Meh 2 kilo niku nek digawe duit pira ya Bu ya, akeh banget ya. Emas kok ora terima gram-graman nggih Mbah, lagi ons pe urung karuan wis kiloan 1,7 kilogram emas disumbang. Nah barokah napa duwe sahabat sugih membackup Islam dengan harta bendanya. Lho ngapunten Mbah Kanjeng Nabi niku nggarwa Sayyidah Khadijah sugih, konglomerat, pengusaha. Barokah sing pinggara Mbah Khadijah arep dagang, pengusaha-pengusaha sing nutup perdagangan Nabi di backup. Wong sing arep mengembargo ngalang-alangi dakwah Nabi, pengusaha-pengusaha nikah sehingga bisa tindak teng Syam, bisa tindak teng Yaman. Ki barokah napa? Barokah Mbah Kanjeng Nabi dagang di backup, di backingi karo Mbah Khadijah. Mulane wulan Rajab wekdal semanten Mbah Kanjeng Nabi bisane ana acara Isra wal Mi'raj niku gara-gara nopo? Gara-gara Mbah Kanjeng Nabi ditinggal 2 orang tercinta. Siji Mbah Nyai Khadijah, nomor loro paman Abu Thalib. Dua-duane niki benteng. Jenengan duwe omah ngarepe ana benteng, arep ana apa-apa aman. Geger-geger raos ana benteng aman, kokoh, tapi bentengnya ilang, sing jenenge remuk-remukan, antem-anteman dibalang apa kena ditutuk apa remuk ajur was-wasai temenanan sama. 2 orang telah tiada. 2 orang niki benteng Kanjeng Nabi dakwah. Siji segi ekonomi, nomor 2 segi kewibawaan. Siji segi ekonomi Mbah Nyai Khadijah tampil barokah wong sugih, pengusaha dihormati, pengusaha ulung penting. Nomor loro segi kewibawaan. Kenapa? Nasab silsilah. Wong pengen membunuh Kanjeng Nabi esi duwe rasa rikuh. Rikuh karo sapa? Keluargane ora lah, anake wong blegedu, anake wong terhormat ora lah. Kenapa? Kelingan pamane, kelingan leluhure. Waktu semono wong Quraisy esi menghormati silsilah keluarga. Tapi begitu 2 kali kalian niki pun boten wonten, sing nyekel ekonomi ambruk, sing nyekel kewibawaan pun boten wonten. Hujatan semakin deres, proses pembunuhan Nabi semakin temenanan, ora tedeng aling. Akhirnya Kanjeng Nabi mengalami sedih. Penting Kanjeng Nabi napa Bu? Mbah Kanjeng Nabi merasakan kayatene kula jenengan ditinggal bojo sedih, urung duwe bojo sedih Pak. Duwe bojo ya sedih, ora duwe bojo ya luwih sedih. Napa nggih Bu? Lah sandangane wong urip sekawan nggih. Kula Pak Lurah, Pak Cipto, Mbah Yai jenengan kabeh sandangane kula jenengan sekawan. Sekawan iki asal esi urip berpotensi 4. Napa mawon? 1 bungah, 2 susah, 3 taat,
papat maksiat puniku utek nang patang nggon. Siji bunga nek lagi nambah BLT ora ketang barang nampak kelalen sajadah pada gregedegan bang mangkat maring pasar ya. Ya seneng Allah maring bunga kulon jenengan dalan nih macem selama tidak maksiat bunga mangga nggih. Loro susah ibu nek napa Bu? Ora duit berarti pada baik ya. Sing nomor 3 bunga susah taat. Wong nek lagi diparingi taat ora pareng sombong apa mengakukan. Aku bisa zakat aku bisa sholat aku. Sing menggerakkan hati saged zakat, gerakna hati saged sholat Gusti Allah. Sing nomor 2 maksiat. Kulon jenengan berpotensi mulane ora pareng moyoki ora pareng madani ora pareng koyo sore-sore nyolong bebek mangsora neraka. Jenengan moyoki wong nyolong salah, mencuri salah bener, tapi nek dipoyoki ngapunten kita boleh benci dan kudu sengit karo maksiate ning aja gedeng karo wonge. Saya ulangi, kita sedaya boleh lan kudu harus benci karo maksiate ning aja sengit karo wonge. Kenapa bisa nyolong? Butuh. Walaupun kita tidak membenarkan nyolong. Wong sugih ngerti ana wong melarat nyolong, kudune kerasa ngawak, ayo nyong sing kurang sedekah iku. Gino nggih. Lho, ngapunten, kerasa ngawak kan dadine. Sing apik kerasa ngawak, dadene nyolong bebeke nyolong jagonge nyong, kerasa ngawak. Berarti nyong sing salah. Ngapa sing salah? Berarti nyong kurang sedekah. Lho nggih. Nyolong dosa, nyolong salah, tapi membiarkan anaknya kencoten ya lebih dosa. Mulane kita tidak orang membenarkan nyolong, orang membenarkan wong maksiat, tapi kerasa ngawak. Ngene nggih. Milo niki kula turak aja moyoki aja madani dongakna dibantu semampune dongakna sing apik. Terus ibune nek sengit-sengitan karo tangga ya semadi aja nemen-nemen. Bisane Mas wong tangga karo tangga sengit-sengitan malah kadangkala salat suwi dadi besan. Lho. Tangga karo tangga plero-plerokan. Tangga karo tangga ora wawuan temenanan kaya nu perang dunia loro. Kaya perang Brata Yuda sengit-sengitan takono petok ora kon delala Allah nguji apa diwai butuh apa butuh anak karo anak pada demenane. Nah, akhirnya dadi besan. Lah kita belajar sejarah kayak mau apa Mas anak karo anak pada senengit padahal wong tua pada wong tuane pada geger-gegerane wonten. Dan itu leluhur kulon jenengan wong Jawa. Sinten biyen ki ana wong lanang ratu kuwu adipati di bawah pemerintah Kediri. Sinten arane Tunggul Ametung. Kuwi duwe bojo ayu banget Pak, tapi nyurung ngerti fotone. Mung jare-jare kuwi ana wong wadon ayu Ken Dedes. Ken Dedes cara siki ya duwe sopir pribadi sing nyekel kereta kencana nih ga sinten arane Ken Arok. Ken Dedes mudhun saka kereta Ken Arok nang ngisor mancak nampani jenenge wong-wong wadon kuna anggone sinjang jarit mudhun tangga otomatis cincing jarit keton dengkule dening putih temen ayo
Jadi ku ora kaya jaman siki wae wajah putih sikile ireng. Wong kanak-kanak kene ta ora. Wong kene ayu-ayu temenan. Wong kene tanpa skincare be ayu nganggone banyu wudu. Kaya kuwe. Asik. Lah, nggih. Kowe mudhun saka kereta set panca karo sinten Kenarok Kocap wong jenenge grentek ati nggih Pak. Sing jenenge tresna ora kena dituku, ora kena dijaluk mrentul paringaning pangeran. Ora dijaluk, ora dituku, ora bisa wong tresna kok dijaluk dituku, ora bisa mrentul peweng Gusti sing Maha Welas, Maha Asih. Tukul rasa cinta mung sing jenenge wong ya wong. Apa bu nepsu ketelurung raga sing katempu ora baik Kenarok kudu duwe bojo kendedes padahal niku bawaan akhirnya digondol Melayu tapi orang gondol Melayu tetep jantan apa geger-geger perang antarane atasan karo bawahan delala Kenarok menang tunggul ametung mati ratune dipateni bojone diduweni. Biyen lagi cerita guna nggih. Cerita apa? Guna kuwi maknane zamane aku urungana. Guna. Angger guna makuna zamane aku urungana mamane aku ya urungana. Ki cerita guna makuna. Lah nek kuna lereng kuna lecit kowe luwih kuna maning, Mbak. Mbah Buyu canggawaring udeg-udeg kantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Biyen banget dah. Tapi kula cerita ben anak-anak kelingan sejarah pimen sih? Pripun sih? Adan. Lah, ngapunten. Wis digondol Melayu set. Ratune dipateni, apakah rampung nang kono, Pak? Ora. Dendam tetep dendam. Mulane lare-lare matur, Mas Ulin dalem. Nyong takon nggih, nggih. Misale kula kan bocah. Ndelala nyong kan juga bocah nom, Pak. Nyong sinom, Pak. Anggap wis tua. Kula nek blangkonan memang dadi tua, tapi nek ora blangkonan, tambah tua. Duta blangkon. Mboten. Mboten. Kan blangkon wis alea aja. Gampang. Lah nggih niku napa? Pripun Mas nek kula dijotos mbales jotos cara jenengan pripun? Imbang-imbang Mas, imbang-imbangi pripun? Kula ora perintah sampean, arep ora larang-larang. Lho sebabe Quran. Lho napa? Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Barang elek diwales karo barang elek hukume impas. Contoh jotos dijotos ngewong. Wong ora dosa perkara mbales jotos impas sepisan pada sepisan. Dijejek ngewong bales jejek impas. Dijewer ngewong bales jewer kuping impas. Diambung uang bales ngambung impas. Akhirnya sita diambung-ambungan. Paham? Ya ini. Oke Pak, impas. Ulane nyong nek diambung ngodeset. Loro bisa sepisan karena ping-birang-birang ya Pak. Balas meletak double skill. Lah niki wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha barang elek diwales barang elek impas. Ibu dinyek sepisan bales ngenyek impas. Memang impas tapi hasilnya napa? Dendam ora rampung-rampung. Sedangkan bahkan Kanjeng Nabi mengajarkan dalil berikutnya wong podo-podo dalile kok. Dalil berikutnya napa? Faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan. Bahkan Kanjeng Nabi nalikane tindak teng kota Thaif dibalang karo watu remuk. Wajah Kanjeng Nabi ceceran darah, lumuran darah kenang watu. Pelipis Kanjeng Nabi medal getih darahe nganti meh tiba maring lemah. Soale Mbah Kanjeng Nabi niku mboten rida nek wonten darah tiba teng lemah soale kocapa lemah ketibanan napa? Getih Nabi kocapan niku dadi azab. Niku azabe wong sing larani Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nganti semonten
Dahar sing arep tiba yang lemah wong ngerti nek kanthi getih tiba nang lemah dadi azab tiyang niku akhire diusap kenteng bajune Kanjeng Nabi mung jagani getih Mbah Nabi aja nganti dawat teng lemah iki. Padahal wis ditawarni malakul jibal gunung wonten sing jaga malaikat. Malakul jibal malaikat penjaga gunung nawani. Yang Nabi milih gunung ngendi sing tak bedul tak balang nang wong Thaif sing wis nglara-lara teng jenengan milih apa gunung Kuwaiqian apa Jabal Nur apa gunung pundi monggo sekitar Mekah kita gunung tapi kan gedene ora kaya gunung Sindara Sumbing gunungnya gede ora kaya gunung Selamat mung bukit-bukit nika bukit-bukit nika mbok niku silakan pilih jeung Nabi mboten faman arfa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah niku jeung Nabi ditawani sing gedhekna sabar tresna welas asih la ora siki urung manut ya mbok menawane anake manut lha anake tes angel ya mbok menawane putune gelem mlebu Islam lha putune tes angel ya mbok menawa buyute ora buyute canggahe ora canggahe wareng udak-udak kantung siwur tarangan padha gedebok bos niku Kanjeng Nabi ditawani malah donga Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun Kanjeng Nabi donga apik kon diridani tiwahi pituduh petunjuk hidayah dadi sing mone Taif kayake mungsuh karo Kanjeng Nabi sekarang kaya ngopo adem ayem tentrem Islam kabeh bekti kabeh dadi wong Islam sing taat kabeh barokah napa donganipun Kanjeng Nabi tawani lan sing ditawani gula nang malaikat ulin dalam milih ndi sing tak bedul Sindara Sumbing Selamat Merapi Merbabu Kendun nyong ora terima siji kabeh brukna kae maring wong kae remuk geger wa jazaa'u sayyi'atin mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah barang siapa memaafkan Gusti Allah nyapaken ganjaran ageng abot nggih Bu nggih temenan Bu abot tapi nek wong sing kaya mau kaya Mbah Kanjeng Nabi le urip nganggo angel niku nek sekedar dol tinuku gampang Pak dol tinuku gampang contohnya apa dol tinuku contohnya apa kalimat tembung sing biasa mlaku aku nek diapiki ya aku dadi wong apik tapi nek aku dielegi Allah yang ngapunten nyong bisa luwih jahat kuwi jenenge urip dol tinuku berarti napa ora duwe adeg-adeg ora jejeg kan biasanya kayak niku malah dadi semboyan lah mas nyong nek diapiki ya nyong dadi wong apik maring mungkai tak apiki temenanan tapi nek nyong dialani sepisan wo jangan tanya dosa cek aja takon dosa niki Bu masyaallah niku berarti uripe dol tinuku akhirnya nopo tunggul ametung duwe anak Ken Arok ya duwe anak kan anak-anak wong tua pada paten-patenan geger-gegeran anaknya melu dendam-dendaman tunggul ametung duwe anak nenge Anusapati duwe anak jenenge Ranggawuni duwe anak jenenge Kertanegara duwe anak wadon wis gudul buyut wis wadon Ken Arok duwe anak jenenge Maisa Wongateleng duwe anak Maisa Cempaka duwe anak arane Lembutal duwe anak jenenge Raden Wijaya seneng karo anake Kertanegara papat dibojo kabeh biyen Pak sekarang kan mboten bareng wi papat dibojo kabeh salah sijine Gayatri Kusuma Wardana dan sebagainya Gayatri ibune duwe anak wadon jenenge Gayatri rumah makan inggih minggu biyen padahal Anusapati mateni Ken Arok
Ora terima anak kaya kenarok jenenge Tohjoyo mateni Anusapati. Akhir anak Anusapati Ranggawuni mateni Tohjoyo. Akhirnya pada patenan. Tapi tekan keturunan wadon karo lanang buyute mau malah jebule pada seneng-senengan. Runtu Singasari dadine Raden Wijaya napa Pak? Majapahit. Itulah ternyata wong maune pada geger-gegeran sengit-sengitan jebule Allah pangeran nguji turunane pada seneng-senangan. Mulane kula aturaken mau le sengit-sengitan karo tangga ya aja banget peyek ya peyek aja diremet-remet ngenyek ya ngenyek aja banget ngesuk nek butuh kari bingung. Gina bang ibu lah iya jeneng wong urip kok ora butuh kepriwe, ora sosial kepripun. Mulane monggo sareng-sareng dibangun hubungan keluarga tangga-tangga kaya siire kelawan kanca dulur lan tangga kang padha utuh arangkulan rina lan wengi ditirakati diriyadhoi zikir lan suluk jangan dilali zikir lan suluk jangan dilali ya Mbah Abu Dzarin Al-Ghifari niku juga pinter milih ora sugih, milih ora sugih ben membela fakir miskin, nglindungi wong fakir miskin, mbelani wong fakir miskin. Pun kula aturaken salah satu cerita lagi Mbah Abu Dzar niku duwe bojo galak. Duwe bojo apa? Galak. Tenang mawon Pak, bojo galak niku juga penting. Sing parah nek kegalaken Pak. Cerita nggih wonten tiyang dadi wali gara-gara sabar ngadepi bojo cerewet galak. Mulane wonten tiyang dadi wali gara-gara bojo galak niku kathah critane, Pak. Tiyang kudu perkara bojo galak kek sabar ngadepi ingon-ingon. Ngadepi bojo galak. Sabar niku lho. Sing marahi dadi wali niku sabar. Sabar ngadepi ibu maju sepuh, sabar ngadapi bopo maju sepuh jenenge iya maju sepuh kadang kala tiyang niku kembali ke masa kecil nggih niku kados niku. Ngapunten duwe bojo galak cerewet padahal nganti Mbak Abu Dzar niku napa nggih ngudarasa mriki napa nggih Pak ngomong dhewek nggih sami nggih ngudarasa ngomong dewek mencurahkan nggih curhat nggih ngudarasa niku ngendika ngaten aku jane duwe salah apa aku perek nabi panglima nabi pinter digdaya ujaku konsugi ya saking gampange ning aku mbelani wong fakir iya ndelah aku duwe salah apa kon duwe ingon-ingon siji galake pol-polan titene tak tuker tambah mangsa ora Arab dituker di pasaran bagian Pak dituker karo sapi. Ngapunten niku Mbah Abu Dzarin ngendika kaya niku tapi sedurunge dituker tambah Mbah Abu Dzar kelingan aku duwe satu tapi ini terakhir pilihan terakhir aku kepengin curhat karo wong kuwi sapa Mbah Umar bin Khattab. Mung kowe tok sing arep dicurhati. Kenapa? Wong digdayane kaya Mbah Umar mesti ngerti carane naklukna bojo galak. Digdayane kaya Mbah Umar mesti ngerti carane naklukna bojo galak. Mesti Mbah Umar ngerti carane menaklukkan istri cerewet galak.
temenan iku sore-sore jalan-jalan melampah-melampah ngendrong, ngertos ngendrong napa dolan mampir ngendrong dolan. Dadi penting Pak duwe masalah aja nguplek nang omah bae. Tak paringi gambaran ayam Bangkok gede kaya ngapa tapi dikurungi bae. Sing nang jaba ayam cilik ayam Jawa pitik cilik tapi nang jaba niku kadangkala ayam Bangkok kayak langsung melehot ilang mentale. Niku Bu wedi ditok nang jaba wedi urung apa-apa wis apa ya ilang mentale Pak. Niku kaya niku mulane niki pelajaran nek duwe perkara masalah aja nang omah bae. Penting tanglet dolan ning sing kira-kira aja sapa-sapa didolani nggih kira-kira aja sapa-sapa didolani dijak cerita ora kabeh tukar kawruh embat-embatan pikir ya niku lho tukar kawruh embat-embatan pikir wong duwe pikir abot niki abot ngungkuli warna-warna sirah niki dadi sejagat kumpul nang kene kabeh Pak nggih. Sisi ini dunia iki kumpul teng mriki sedaya iki wong lanang. Mulane rata-rata sing stres wong wong lanang. Yes nggih, niku masyaallah. Mulane wong lanang penting ngopi, penting Pak, menghibur iki. Menghibur. Udut-udut ora katang tingwe nggih Pak, nglinting dhewe. Hiburane wong lanang mulane. Lah niki kopi juga hiburan. Berarti kulo lagi mandan siapa mau nih stres pancen iya ayo nih ya Allah ibu nih kan aduh Kang Cilacap dia mau stres kan pun Allahumma sholli ala Muhammad sedurung ditukar tambah nang wagean. Wah, apa nama bagian nang kono biyen ya? Maksudnya nang pasar, nggih, nang pasar. Badhe dituker, tapi kepengin terakhir aku kepengin tak kondisi terakhir aku kepengin takon curhat. Hanya pada satu orang itu, Mbak Umar. Kenapa? Wong galake kaya nika, didaya kaya nika, sektine kaya nika, jaduge kaya nika, mesti ngerti carane menaklukkan bojo sing modele kaya nika. Akhirnya kepengin sowan dolan sore-sore Bu nembe dodok lawang, nembe dolan dodok lawang, dodok arep nembe dodok lawang. Wis kaget keringin. Kenapa? Nang jero omah ana wong lanang lagi ditukani nang sing wadon. Ana wong lanang lagi diomprang nang sing wadon, lagi disetrap nang sing wadon, lagi ditatar nang sing, lagi disidang nang sing. Ngungkuli hakim bab ibune ini. Wong lanang disidang ya. Ngungkuli hakim. Niku tapi Masya Allah Mbak Umar dingkluk. Wong sing nalikane palagan, peperangan kaya ngapa gagahe, cara bahasa mriki yo turunan Mataram Sultan Agung Hanyokro Kusumo kaya Panembahan Senopati kaya Mangkubumi misale Sri Sultan Hamengkubuwono Setunggal Mangkubumi mriki malih Pangeran Diponegoro putrane Hamengkubuwono III kali Nyai Ratu Mangkorawati. Diselingan ben ora ketang sejarah ya rada mlebu ngeten nggih. Ngapunten. Niku masyaallah sing kakung Mbak Umar lho sing maca Quran ora tau alus. Karena apa? Sifat karaktere. Mbak Ali kan alus, Mbak Usman alus, Mbak Umar angel kon alus. Mbak Ali Bismillahirrahmanirrahim. Berarti kan ibune wong alus. Lah ana sing alus nyantel Allah. Berarti jenengan satu frekuensi karo Mbah Sayyidina Ali. Mbah Sayyidina Utsman Bismillahirrahmanirrahim. Berarti jenengan nyantel frekuensi ini karo Mbah Utsman alus. Mbak Umar Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya niku Pak. Allah. Tapi dipraktekna nang niki Baitul Mujahidin. Sore-sore atau wanderes
Modele Mbah Umar, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sing dadi tangga masjid mesti ning grundeng cangkeme bodol. Kenapa? Karakter kulon jenengan wong Jawa alus, napa maliwana sabak kali wira. Hah? Ya lamuk nggih, napa mali lam? Saya lamuk jur. Wonge halus. Nggih, senenge sing halus, halus wong nyatane makhluk. Ya Allah, niku masyaallah. Kula bola-bali matur nang apa sih? Ana sapa kan wonge pinter-pinter, sugih-sugih, hebat-hebat. Sing marai gede barokah napa? Setunggal. Piyantune nglembah manah andap asor niku sing mari gede barok kae. Mbah Muntah kaya ngapa Quran berjalan. Nggih. Sekti, pinter, hebat, ha? Ki Ageng Wono sapa? Makame pundi? Salam retok. Nah, niku. Top. Nggih Bu nggih. Mulane napa? Ki Ageng Wono sapa kali beber. Mbah Mun nggih kali beber. Nah, masyaallah masjid ageng niku nggih. Allah. Niku kenapa uangnya niku pinter, digdaya, sekti, hebat, tapi mari gede barokah. Apa sing mari gede barokah? Ngelembah mana? Andap asor. Pokoknya ngaten, uang urung-urung wis sumber, urung-urung wis umuk ngilangi barokah. Contoh, ana wong bangun rumah, ana wong takon pamer ya. Yuk, arep bangun rumah apa? Pansen. Lho urung-urung wis atos jawabane nggih nang kuping. Ya memang bener tapi kan ya nada bicaranya itu loh, nggih. Arep bangun rumah, oh jelas. Nggih. Jelas. Pada di tingkat, oh tingkat nyunek ro tingkat ora marem. Tingkat pira? Bolu. Tingkat bolu, nyong tingkat ora tingkatan ora marem. Mending urus anggawe. Urung apa-apa wis diunggul-unggulnya. Otomatis nek wis omongane dugi mereka otomatis kadangkala arep bangun ora temenan lantai bolu isin. Akhire nepsu kedulurung raga sing katempuh duwe duit ora duwe duit tetep kudu dipaksa lantene tetep tingkat 8 merga nilai sombong wis mriko digdaya kekuatan dana sepira tapi gara-gara dipaksa gengsine dipaksa gengsine angger cara jawane ngene gula apa ya jenenge ya kegeden empyak kurang cagak cara bahasa Indonesia nih besar pasak daripada kaboten ngerenggak apa ngerenggak gengsi gini apa nggih kowe bangun rumah wis pamer lha nek Wonosobo pripun ora kaya niku walaupun mampu duitnya atusan juta meh miliaran tapi Wonosobo mboten mulane gede barokah. Jawabane napa? Jawaban omong-omong. Bu, badhe bangun griya napa? Iki pangestu ning ibu muga-muga diparingi mampu. Iki napa nggih Bu? Ora kaya mau sing awal jelas. Sing bisa jelas, sing bisa mesti niku tembung sing saged paring Gusti Allah mesti jelas cetha sing saged tampil tembung niki naming Gusti Allah kaya kula jenengan orang ngerti dina ngesuk kan begitu kaya kula jenengan orang ngerti jenengan sok arep kepriwe mulane nggih pangestu ning ibu muga-muga paringi mampu anu Bu anu nyicil griya napa pangestune muga-muga paringi mampu anu Bu putrane badhe nikah niku nggih pangestune muga-muga dadi urung-urung kok anaknya nyongar boleh CEO gara-gara nonton drama Cina ya Mas Kaisar telah datang Kaisar telah datang
dan sebagainya. Niku mulane urung-urung kok wis diawali wis aja diguyuban. Urung-urung apa wis diawali karo umuk, semengeh, sombong, takabur, jelas ngilangi barokah. Tapi uang gede barokah mereka nih sifat ngelembah mana andap asor niku sifat-sifat wong Jawa saya nek diciwit kerasa lara ya aja. Berarti napa niku tepo selira, cara bahasa Cilacap tepak ngawak. Ngeten iki, tepak ngawak berarti tepa selira. Nggih niku sekedhik tembung-tembung Jawa kita dudah diamalaken alon-alon tumrape kula pribadi. Tumrape kula pribadi lan kita sedaya. Mulane wong khotbah Jumat kan saya berpesan kepada diri saya sendiri dulu, nembe kepada sedaya semua sidang Jumat. Niku bagusnya kayak niku. Untuk saya dulu dan untuk semuanya. Karena niki mboten napa nggih, mboten mulang ngaji, tapi kula lagi ngandani awake piyambak, muga-muga nulari berkahipun ngilmune. Amin Allahumma. Amin. Ya Robbal. Wis Mbah Umar niku lagi didukani, lagi disidang, ditatar nang Bunyai Atiqah. Garwane Mbah Umar sinten Bu? Bunyai Atiqah. Bunyai Atiqah. Bulane yang nang film tukang bubur naik haji. Kembian anak Atiqah apa ya? Sing galak juga nggih. Bojone Mahmud apa ya? Biyen lah cerita biyen. Lah, kue mono diomprang ngendikane napa sebarang napa Mbah Umar ndingkluk. Mbah Umar dingkluk nang palagan kaya ngapa digdayane, nang pabaratan kaya ngapa sektine, diomahe nang sing wadon punya Atiqah dingkluk. Dingkluk. Rampung akhirnya Mbah Abu Dzar nang arep lawang karo slonjor kaya ki, aduh pada bae. Karena ceritanya adu-adu arep kepengin curhat malah sing dicurhati nasibe pada bae. Jebule senasib malah aduna nasib. Wis ketone anteng nang dalem ora ana geger omong-omong, nembe Mbah Abu Dzar alon-alon wong nembe ana Bratayuda perang dog karepe alon-alon wong nembe ana tragedi dog assalamualaikum. Mbah Umar len jawab yang delala tetap keras, waalaikumsalam. Suku berkobrep holi ngendika keras ya memang sifat Mbah Umar keras. Waalaikumsalam sapa? Kula Abu Dzar ya Umar. Abu Dzar tak kira sapa ngene pinara anak apa ora sida. Lah kenang apa pada bebeti karo sing wadon ngene. Akhire lah suwe-suwe alon-alon mitang-mitang napa-napa nembe Mbah Abu Dzar tanglet. Umar apa? Aku nang kene janjane mung kepengin rasan, kepengin dadi embat-embatan pikir, kepengin cerita, tur njaluk solusi. Kersane karepe aku kan duwe bojo kae. Delalak galak, cerewet, suka-suka pidato, suka-suka khotbah. Ada niku? Jangan berbegen kupingku. Akhirnya arep takon. Bagaimana cara menaklukkan bojo galak? Terus kenapa jenengan domain nang Bunyai Atiqah meneng bae, apa sampeyan kalah dadi wong lanang? Delala Bunyai Atiqah wis nguping nang mburi pager Bu, wis nguping. Maksudnya kepengen ngerti ke lanang inyong jawabnya apa, kira-kira orang enak hati untuk omai maning. Jadi kepengen krungu wong wadon juga kepo ya. Wong bojone nyong jawabnya apa gitu, kira-kira ngelarani hati, oh sidang maning. Ini ku kayak niku Bunyai Atiqah lho niki. Akhirnya Mbak Umar ledawu wong galak kayak nika punya kalimat yang indah. Abu Dzar dalam Umar, kowe ngerti kenapa aku domais kae my love?
bojoku aku menang baik aku ngelawan aku nek arep ngelawan oh saking gampangnya aku ngosak ngasik sing arane wong kafir pira sing tugel gulune karo pedangku zamane aku perang pira ewonan tapi kenapa aku kudu menang sing bojoku nyai ati kok aku menang bae dudu perkara aku ora wani nek perkara wani lah sepira digayane wong wadon ora ana apa-apane digdayane nggih kekuatan fisik tapi kenapa aku menang bae aku krasa ngawak dadi wong lanang krasa ngawak napa Mbak Umar aku nek lagi stres sing jenenge pikiran akeh insyaallah tambane akeh lah wong wadon nek lagi stres tumpuk-tumpuk pikiran warna-warna anak duit belanja anak-anak pada angel pada sumeng pada meriang urung nek sing lanang angel sisan kue mau pikiran tumpuk guange orang ngerti guang maring ngendi nek wong lanang guang pikiran stres rada gampang kenapa nyanding udut karo kopi nglentar pahpoh wiridane uripe ayem poh Pak hiburane wayang sore-sore jago kluruk rame kapiara silowo kalong samyo luru pandelikan jrika wenangan semune poh bang wetan solakipun poh wong wadon pikiran akeh pusing dipikir dewek dirasakna dewek urung ngumbai esuk-esuk tangi esuk-esuk tangi ngrumati bocah kumbahan dikuku dikum arep dikumbah urung masak urung apa ngepel lantean apa wong wadon kerjane ora keton tapi nek perkara kesel paling kesel nyong ngomong pe mandan diledek Pak ngomong mandan diledek nelitik iya ngomong mandan nelitik Masya Allah wong wadon kerja ora keton kerjane ora keton tapi nek perkara kesel-keselan kesel-kesel wong wadon esuk-esuk gasik wis tangi ngekum-kumban nggih Bu nggih urung nek waya-waya Ramadan jam 3 wis tik-tak nang dapur nggugah bocah urung nek duwe bocah cilik bocah bayi lagi sumeng ora gelem turu gasik turu tekan wengi gari jam 3 turu jam 4 tangi biyunge urung turu nek wong lanang kerjane keton gawa pacul kanthi Pak ya macul kerjane keton wo Mas Cipto jajasan kanthi dinas keton nyangking jas nyangking tas apa nyangklong jas nyangking tas apa cetak Pak Lurah ganteng pakai nama di sini hebat kumis menggoda kurang nopo tapi wong wadon nang omah ora kerja ketone tapi ini kesel-keselan nggih Bu nggih kesel wong wadon mulane wong wadon numpuk masalah pikiran nang pikiran dan ini sampah nang pikiran kudu dibuang maring sapa nek ora maring bojone dhewek lah ketika wong wadon lagi ngomahe sing lanang Pak niku lagi mbuang sampah wong lanang kudu siap dadi tempat sampah sampean gelem bong bojone sampean cerita maring tempat sampah liyane ya wis lagi mulane kadang kala sing lanang bapak-bapak ngendika bojone nyung lajen angel napa
gelem jaluki bae maring nyong apa duit alhamdulillah lan jaluk maring sampean ora jaluk maring lanangan liya. Tapi nek kesu kepriwe gelem bantingnya apa, bantingi gelasnya atom apa, gelasnya keramik, gelasnya atom. Alhamdulillah berarti sih mikir sing dibanting atom ora pecah bubrang ya Pak. Kadang Allah gelem bantingi sendok, bantingi piring. Alhamdulillah kepriwe sing dibanting kudu bocahe lagi digendong. Berarti sih mikir logikane jalan. Alhamdulillah sehat. Sih mikir sih sing dibanting aja bocah lagi digendong lagi kesu, sing dibanting piring, sing dibanting tutup gelas. Kaya niku lha sing dibanting bocah kriminal. Lah niku nggih. Mulane masyaallah Mbah Abu Dzar Al-Ghifari curhat karo Mbah Umar bin Khattab, gagah digdaya tapi karo wong wadon udu perkara wedi tapi tukul welas asih. Lha niki sing abot. Tukul welas asih. Sikar melenceng tukul welas asih. Ora lah bojone nyong beka yang apa rekasane ngurmati bocah, meteng kaya ngapa rekasane ngurmati bocah, lahir babar kaya ngapa ngurmati bocah. Tukul welas asih. Lha niki di atasnya tresna, di atasnya cinta karena wajah, tukul paling dhuwur welas asih. Ora lah melas, ora lah nyong melas karo sing wadon. Nggih nggih. Di atasnya tresna melas, di atasnya cinta melas. Oralah melas karo bojoku, oralah wis prihatin rekasa, oralah apapun itu dalam kehidupan kon mukminun rahimun, gede welas asih karo sapapun. Amin Allahumma ya robbal. Kula mbahas Quran saora-orane lamuk njekeli tiga barokah napa Quran setunggal tibyanan likulli syai'in. Quran niku menjelaskan sedaya hal. Quran bahas kelambi wonten libas yuwari sawatikum warisya kelambi. Quran bahas wong wadon sing solihah dibahas. Wong wadon sing solihah pripun Bu? Apa sing kerudunge tekan lemah? Apa sing nopo-nopo? Baju-baju penting, tapi lebih utama Quran bahas fassalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon sing salihah nang lamuk siji, wong wadon sing gethem ngibadahe. Loro qanitat taat bekti terutama karo bojone. Bekti karo wong lanange dhewek. Nggih Bu nggih. Baleni bekti karo bot, taat karo lanange dhewe, Pak. Masyaallah. Sing nomor loro taat bekti. Sing nomor telu jaga kehormatan keluarga. Ibu arep nyicil mekar sepengetahuan wong lanang. Ibu arep mundut utang mangga sepengetahuan bojo lanang. Njaluk ridane wong lanang. Ibu arep tindak senam, anu Mas, bapaknya durung kondur saking sabin. Elah, sing penting wong niku ana omonge. Wong niku sing digondeli tembunge. Bapak badhe tindak ning wong, Pak, mangke kula senam nggih ben awake rada langsing. Nek bapak paring lakoni, nek bapak mboten aja, ya. Aja diterabas. Karena wong wadon metu omah wajib izin wong lanang.
Lah nek wong lanang pripun Mas? Metu-metu ngomah apa kudu izin? Ora izin ora apa-apa. Ayah, ora izin ora apa-apa. Memang ora apa-apa wong tidak ada kewajiban. Mung apike wong brayan keprewesi. Kan ngeten nggih. Apike wong brayan ya sing saling menghormati. Udu wajib wong lanang pamit ora wajib. Sing wajib ibu sebagai istri, tapi kakung ora wajib. Mung bagus sing ngabari ben ngapa? Siji dianggap anak. Loro ibune teng dalem ora bingung atine. Telu nek anak wong madosi bapak ibu dadi anak jawabane. Olah ditakoni ibune wis lagi gela-gela sing kakung tindak-tindak plaslos-laslos anak RT-ne rawuh takon, "Bu, bapak teng pundi?" "Mbu minggat, Mbok." Lah kene lagi gela-gela ditakoni, Pak. Lagi gela-gela lanang plaslos-laslos. Gela-gela takoni ya serugal omongane. "Mbu minggat, Mbok." Nah niku. Nggih, memang tidak ada kewajiban pamit wong lanang kok wong wadon, mung baguse wong brayan ya saling melengkapi. Lah sing wajib pamit istri. Ibune pamit ziarah, bapak ora pareng, ora paring, aja mangkat. Ngapa sih ngoyok-ngoyok barang sunnah ninggalaken barang wajib? Kadang-kala kita senang mempeng ziarah wali songo mriko-mriko, ha ya apik sae, sapa ngomong ora apik? Apik sae. Mung lebih utama ziarah nyang kuburane wong tuane dhewek, luhure dhewek. Kadang-kala kita kewalik Bu, ziarah mempeng mereka ora tau babar belas ziarah nyang kuburane wong tuane. Kowe padha bae wong mempeng tahajud ora subuhan. Dongki mempeng tahajud ora dadi ngoyok barang sunah ninggalaken barang wajib. Tegese diwalik. Wis rampung ziarah nang lamuk leluhur selesai wis sedaya Mas bakti karo wong tua iya nembe tebih mriko nggih subuhan ning ketem ditambahi ana tahajute amin Allahumma amin ya robbal alamin. Quran bahas sedaya hal termasuk bahas mahar. Grup nopo Mas asmane? Miftahul menate panggih nggih. Miftahul khairat. Mbun nikah sedaya? Dereng ping pindho pisan? Ya, oke yes. Sampeyan dereng nikah? Selamat, nasib kita sama. Selamat. Pokoknya nek 2 tahun urung ketemu bae kula turi tindak teng Cilacap. Teng kene kula. Nangis bareng. Mas pokoke akhire mau adu nasib. Ya Allah. Mahar kan biasanya kita nonton sinetron apa? Seperangkat alat salat. Leres apik-apik sah boleh tapi nek niku diterus-terusno seperangkat salat nika seperangkat salat sing dadi mahar niku lama-lama uwal saking sunah Kanjeng Nabi. Mergo sunah Nabi mahar rupane banda harta untuk asuransi bojo wadon. Ana asuransi Bu. Mulane Quran dawuh mengetaken nek pegatan mahare aja dijaluk. Kenapa mikir dijaluk? Kenapa sampai mikir dijaluk? Mereka nek mahare gede. Lah saiki nek kula jenengan iki mahare seperangkat alat salat, pun dijaluk maning. Orang mikir kepengin jaluk maning. Mulane Quran paring dawuh perkara mahar wa ataitum ihdahunna kintoron maknane napa malan katsiran banda sing akeh pewean sing kathah semampu-mampune aku lawan sampean Mas semampu berusaha. Lah nek wong wadon mahar sing paling apik sing paling murah tegese tidak memperberat.
Lah nek wong lanang berusaha sing kathah sing akeh. Enjang nek sampeyan nikah mahare urus perang telat salat tok tambahi. Minimal sapi papat. Nyong krungu laporan Kang jenengan. Mas, alhamdulillah pun kelakon. Napa? Ya cara jenengan ngapa? Mahare sapi papat. Hebat temenan nggih. Wujud-wujud dalam bentuk saset apa sih emas aku. Jadi kurban sapi manusia setan. Ya Allah. Nggih, terus napa malih? Wa atun nisa saduqatihinna nihlah. Pewean sing kathah, pemberian sing kathah. Wong wadon mahar sing paling apik, sing paling murah, tidak memperberat, tidak mempersulit. Lah nek wong lanang dituntut berusaha. Mulane nganti ana pikiran mahar dijaluk man. Ya kenapa peweane gede. Maksudnya niku Bu, nek pegatan dijaluk maning, kenapa berpikir arep jaluk maning? Sebab peweane akeh. Mulane memang sing jenenge mahar Quran aja dijaluk maning, sudah berikan saja. Niku Bu, masyaallah, asuransi istri. Insya Quran bahas apapun makanan dibahas Quran. Setunggal tibyanan likulli syai'in, bahas sedaya hal. Termasuk bahas sihir, santet, sedaya Quran bahas. Nomor loro, syifa'ul linnas, obat kula jenengan jasmani rohani. Wonten ayat muawwidzatain penolak sihir santet, falak Anas nggih Bu nggih. Wonten ayat nggo nambani sirahe lara sakit, lara nggih, lara lagi sakit gigi kan biasanya kremut-kremut munggah sirah, nut-nutan sirah kayak pecah niku bahasa Inggrisnya mbledak. Mbledak pecah nggih Pak. Meledak, kayu meledak berarti pecah, lemah meledak berarti pecah, retak ngaten niku, retak pecah. Langit terbelah, langitnya meledak. Niku wonten satu ayat Quran nggo obat sirahe kaya pecah-pecah. Niki suwuk ngaten nggih, syifa'ul linnas, obatnya menungsa. Sing diwaca idas samaun syaqqat. Baleni Bu. Idas samaun syaqqat. Baleni idas samaun syaqqat. Niku disuwuk nang banyu saged, nang astone jenengan saged disuwuk. Idas samaun syaqqat, idas samaun syaqqat, idas samaun syaqqat. Sira sakit kayak pecah-pecah niku diwaca cekot-cekot sih. Mula idas samaun cekot syaqqat. Lha wis ora cekot-cekot. Sirah meledak, artinya kan langit yang terbelah. Apabila langit terbelah, meledak sirah kayak pecah-pecah, langitnya kayak pecah-pecah. Sirah kulon jenengan ini niku diwaca idas samaun syaqqat, in gesuwuk. Diwaca ping pinten Mas? Rasa akeh Bu, cukup ping 1000. Barang berungu 1000 dah. Bon, niki mawon, niku mugi-mugi aja diwaca merga sakit gigi, tapi diwaca mergo deres, ngaten nggih? Diwaca mergo deres, dudu mergo sakit gigi. Terus malih wonten ayat nggo nambani bentongane landhep. Niki penting niki penting. Kenapa? Nggo sangu ndonga bentongane landhep. Napa Bu? Lafal Allah jejer dobel tur gandeng. Niku teng Quran mung satu tempat. Allah, lafal Allah jejer dobel satu nggon, satu tempat, setunggal tempat. Napa Bu? Hatta nu'ta mithlama utiya Rasulullah, Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Dadi lafal Allah jejer dobel. Mangke dicek kondur king mriki teng dalem Qur'ane buka. Quran surah napa Bu? Golek dhewek. Tandamel napa? Tandamel Al-An'am 124. Catat
Al-An'am 124 niku ting tengah-tengah wonten kalimat hatta nu'ta mithla ma utiya Rasulullah. Allah lafal Allah Rasulullah mandek sekedap jenengan donga di antara dua lafal Allah mandek sekedap donga. Hajate nopo monggo rampung donga rampungi ayate Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu niku Quran sebagai apa? Syifaul linnas, obat kulon jenengan jasmani rohani dunya akhirat. Sing nomor 3 Quran niku adalah napa? Hadza dzikrun mubarakun. Kalimate wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Barokahe gede. Quran niku wiridan sing paling sae, zikir sing paling sae deres Quran. Saya-saya ibu-ibu lamuk deres ba'da subuh. Saya-saya ba'da subuh Quran rampung, salat rampung, Qurane dibuka deres Quran. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Ketika Quran diwaca malaikat sing gawa BLT pada teka. Nggih Pak, malaikat sing gawa kecerdasan, Pak. Malaikat sing gawa kecerdasan, gawa ketentreman, gawa kenyamanan, gawa ati tentrem adem ayem, malaikat sami mandap. Gawe bocah manut, kakung bekti istri taat, nggih, bekti karo pangeran, kakung niku sayang karo keluarga, welas asih karo bojo niku malaikat sami mandap deres Quran ba'da subuh. Ditambah malih nek deres usahakan diweruh karo tulisane senajan apal Quran niku nggo menghambat penyakit pikun, ora gampang kelalenan nek deres Quran diwaca diterus napa weruh didelok karo tulisan walaupun apal Quran. Berarti binadhar nggih membaca Quran. Wudu awang-awang bil ghaib apal mboten binadhar weruh dengan cara melihat. Niku mripat anjur-anjur tulisan Quran ganjarane gede, barokah gede. Disawang oleh ganjaran salah satunya adalah nembe memandang Quran. Urung dibaca, Bu. Urung dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal qur'ana litasqa ila dzakiratan liman yasha. Urung dibaca, nembe dibuka. Weruh tulisane wis barokah ganjaran. Karena yang dipandang dideleng oleh ganjaran nembe dideleng tok gangsal. Pinten, Bu? Dideleng tok urung dipareki, urung dicaketi, napa malih didemek, nembe disawang, dipandang. Sing nomor setunggal adalah memandang Ka'bah. Napa? Ka'bah kang kaduan oleh ganjaran. Mamane kang perekan. Ya alhamdulillah Mas nyawang Ka'bah perak terus. Kapan? Nang sajadah. Nama lagi Mas nggih. Ibu-ibu pada nggih wadul kaya niku. Alhamdulillah Mas nek kaya niku berarti kula ya ganjarane akeh banget. Pripun sih Mbak? Lho nyung kabeh petok perek bae nang nyung nang tembok ketek gambar kae. Kae sing tulisan lukisan nggih Bu. Pun. Semoga-moga kula jenengan sami kita sedaya saged sowan Mekah Madinah. Nderek ziarah Kanjeng Nabi. Allahumma. Loro memandang Quran, mushaf Quran, tulisan Quran. Niki nembe dipandang, urung diwaca, napa malih diwaca, napa malih diamalaken, maringi syafaat Quran. Sing nomor 3, biwajhil alim, memandang wajah wong sing ilmu. Berarti napa? Ulama, memandang wajah wong sing alim, memandang wajah ulama. Niku sing nomor 3, nomor kawan, memandang wajah wong tuane piyambak-piyambak. Mumpung urip sing isih urip. Nek wis ora ana kelangan. Kalau lagune kae kalau sudah tiada baru terasa nggih Mas. Mulane mumpung isih urip semampu kula jenengan. Sak derajat sak pangkat. Sing nomor kawan
Sing nomor gangsal lha niki mandana bot. Memandang wajah pasangan piyambak. Kok guyune pada ngenyek banget ya. Iya Mas Ibto. Memandang wajah pasangane piyambak. Pasangane dhewek. Dadi mangke kondur, ibune kan bingung gotak madosi bapak. Pak. Ana apa? Kandhane Pak. Apa jane? Aku ingin memandang wajahmu. Wah. Ngono. Syukur-syukur karo tetembangan. Wong Jawa kan senenge tembang. Pak, apa? Bapaknya jane bingung ki wong kumat apa ya. Tapi itulah sunnah memandang wajah pasangan piyambak dengan penuh tatapan kasih sayang. Ora ketang bapaknya nyawang ibu pikirannya warna-warna beras listrik bangsane pikirannya tatu tokene ya. Cekel tangannya ya Mas kita tidoki Mas. Gandrung aku gandrung ibune aya niku maring bapak membangun suasana yang bahagia. Gandrung aku gandrung kaya wong linglung ning atiku rumangsa bingung impenku marang sliramu so kapan bisa bersatu lagune bapak-bapak lagu niku lah tambane nanging piye meneh mriwe maning ya yen pancen iki dalane aku karo kowe mung kekancan wae aduh tutukno lakumu tak rampungi nangisku muga awak dhewe tetep bahagia selalu ngono Mas pokoke adem kopine lah. Alhamdulillah ngaten nggih memandang 5 hal. Siji napa Bu? Memandang Ka'bah, nomor 2 Quran, 3 wajhil alim memandang wajah wong sing alim para ulama, para masyayikh kula jenengan. Sing nomor kawan orang tua wong tene piyambak dipandang wajah dengan tatapan penuh bekti taat. Sing nomor gangsal memandang wajah pasangan piyambak dengan penuh tatapan beras entek ya dengan penuh tatapan token listriknya tatut dengan penuh tatapan kasih sayang insyaallah tinggal dadi barokah lamuk terutama lamuk jur mulai sholli ala habibikal mustafa salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba maulaya sholli ala habibikal mustafa salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba salim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba wa nilam Muhammad wa Bakrini siddiq khairu siddiqi sayyidil khulafa narju min fadlil maula an'im lana بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونلمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيرا نرجو من فضل المولى أصلح به حالنا مولاي صل
وسلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونلمدح محمد عثمان ابن العفندي كنز الحياة والإيمان ومستقى ضعفاء نرجو من فضل المولى يقضي هوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ونلمدح محمد قرم العلي حيدر سحر النبي الولي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير وسراج المنير البشير النذير وسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه sejengipun negara patang perkara nomor siji nganggo ilmune ulama nomor loro adile pamangku kuwasa nomor telu wong kang sugih kersa lumo nomor papat wong kang fakir ahli ndonga papat mau syarat jejeke negara mugi negeri kita tepe ing rupeta tentrem ayem atau saking sambikala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina adada ma ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi wis pancen bener tenan dawuhe para ulama kang gabencut kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya laku zalim sarta gara padha bangsa wis padha lali lan ora padha rumangsa tumindak dosa iku bakal disiksa siksa dunya ora dadi ngopo siksa akhirat bakal mlebu neraka Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi iman temen wong sugih ora
sembahyang iman wong sugih ora sembahyang. Nabi Sulaiman sugih tekun sembahyang. Nabi Sulaiman sugih ya tekun sembahyang. Sholli wa sallim daiman ala madam. Sholli wa sallim daiman ala madam. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Limang waktu ingkang sae nggih nggih. Napa mali ibu-ibu wong wadon Mbah Kanjeng Nabi dawuh, wong wadon sing mesti gampang swargane, sing penting cekelane sekawan. Pinten Bu? Setunggal salat khamsah, limang waktune apik. Nomor loro puasa Ramadan dilamaning pun badhe Ramadan, ngancik ngarep ngenjang wulan Rajab, Sya'ban, ngerti saban cara Cilacap sadran. Ruah Bu, Pak. Mriki napa? Ruah nggih. Ruah arwah nggih, ruah arwah ziarah mulane bulan Saban sadran ruah bulan sing sae sanget nggih silaturahim ziarah mulane diarani ruah saking tembung arwah nderek kirim donga datang para ahli kubur kan ngeten nggih Mbak sowan-sowan nek jaman biyen niku nek Saban napa niku unggah-unggahan Gangga napa sowan-sowan gene sing lewing sepuh langkung sepuh rakyat nggawa gula kopi gula teh lan sak ubo rampe. Ngaten nggih Bu. Nek seniki mun kadang kala mulai luntur gara-gara transfer. Ngaten niki. Wis wegah ketemu wong tua, wegah ketemu napa wis tume pada cekelane HP apa-apa transfer. Udu perkara transfer ya penting tapi perkara anak sowan nyang wong tua. Napa? Gudel ketemu kebu pedet ketemu sapi nggih bledug ketemu gajah ngertos bledug Mas anak gajah bledug masyaallah kaya sapi kebo kang bali nyang kandangi dhewe sowan wong tua sowan para lur unggah-unggahan ngene iku nggih sadereng yang nglampahi poso njaluk ngapura nyang wong tuwa nyang para luhur mulane diarani ruah nggih Pak saking tembung arwah. Ibu nek ziarah ngenjang wulane ruah lenggak grok jenggrok sekedap salam rampung salam niku jenengan maca sing diwaca napa at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu rahmatullahi wabarakatuh tekan assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin niku diwaca paedahe napa cara wong jujuk dedaharan jujuk napa-napa ditemoni karo sing duwe omah luwih marem nggih Bu nggih jenengan jujuk tenggene simbah kok simbah dilala pas tindak yus dugi wis difoto iki nang lawang ya dugi tapi kan lebih marem nek jenengan jujuk tebih nyatane nggih daharan rantang napa-napa rames napa-napa kok sing ditemoni karo sing duwe omah luwih marem luwih ayem luwih tentrem lha niku sing diwaca at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahis termasuk ibu mangke kondur kotang dalem mboten nonton tiang tetep salam teng dalem ora ana wong sekalipun ana wong tetep salam ana wong tetep salam tapi ben salam niku mendayani rezeki sami betah bahkan sami rawuh dugi niku aja mung salam biasa mawon ditambahi salam assalamualaikum salam biasa tambahi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh syukur-syukur lengkap assalamu alayna
wa ala ibadillahis niku ndayani rezeki sami rawuh betah. Rezeki orang mung teka, kan ana rezeki teka lu ngamaning. Rezeki liwat, tapi rezeki teka kecekel, dinikmati. Lho niki Bu, rezeki liwat. Murga mbak Kanjeng Nabi nalikane Mi'raj panggih kali Allah, diuluk salam kali Allah. Assalamualaikum. Ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Jeng Nabi niku piyantune mboten kados kula, egois. Jeng Nabi niku mboten egois, nek kula egois. Kula nggih, kula. Sinten Bu? Niku. Lah apa nggo dhewek apa nggo dhewek? Kula niku, nggih. Sinten Bu? Sinten sing apa nggo dhewek sinten? Niku, mbak Kanjeng Nabi mboten. Jeng Nabi kelingan kula jenengan. Ya Allah, salam ampun nggih nami nggih kula, umat kula sedaya termasuk nang wana sapa napa malih lamuk jur niku sedaya nggih umat kula hambane panjenengan. Jeneng Nabi ndonga assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Mulane di napa abadikan teng salat ya salat ya oleh-oleh Kanjeng Nabi nalikane tindak nalika Mi'raj maune 50 wektu nggih 50 waktu mudun ketemu Nabi Musa kon protes kali Allah umatnya nyong pe gede-gede orang mampu jaluk kortengan Nabi Musa niku ngojok-ngojoki mun jenengan tetep manut karo senior nggih minggah di korting gangsal mudun akeh korting maning munggah korting gangsal bolak-balik ping sanga nganti 45 waktu disudahkan 45 9 ping 5 saben munggah gangsal wekdal munggah ping 9 ping 5 45 50 kurangi 45 kari korting malih lagi ping gangsal wekdal pe kadang kala dhuwur setengah 3 nggih Bu subuh jam pinten subuhan subuhane jam 09 walah ampun ngaten nggih insyaallah niku oleh Jeng Nabi mulane no anta Gusti napa Kanjeng Nabi tumugi misi sowan Allah kang maha suci 5 waktu kudu dilakoni 5 waktu sedina nggih 17 Rajab Jeng Nabi Muhammad mlampah dalu kaya kilat Allah paring iku mukjizat didherekne Jibril malaikat Allahumma barik Rajab Jeng Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat Allah paring iku mukjizat diterene Jibril malaikat Kanjeng Nabi dumugi misi sowan nyang Allah kang maha suci linompo dawuh kudu dilakoni 5 waktu sedina wangi monggo Allahumma barik lana Allahumma barik lana Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana yaghfir lana
Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngapunten ingkang perang mimpin doa kula sumanggaken Pak Mbah Yai ingkang borongan Bu. Ngapunten nggih ndonga sareng nggih donga kula dereng landhep donga jenengan sing langkung landhep sareng-sareng nyuwun yang Allah Subhanahu. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Sallallahu Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa tunina wa lana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa na'buduka wa na'alatika wa 'adika wa astaghfiruka min syarri ma sana'tu wa laka bi ni'matika 'alayya wa bi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana wa zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waqina imama. Rabbi hab li min Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunajjina biha min jamil al-waylat wa taghdilana biha jamil al-jad wa tutahhiruna biha min jami' sayyi'at tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tubalighuna wazzal ghayat min jami' al-khati bi ayati wa badal mamat innaka 'ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa salatan wa tasirana at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Assalamualaikum ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa 'afiyatan jasadina wa barakatan fi rizqina wa siyadatan fil 'ilmina wa taubatan qabla al-matina wa rahmatan 'inda al-matina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil matina wa najatan minan nar wa laqad sabrana tulan bucan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala sahbihi wa baraka wa salam wa baraka wa salam wa baraka wa salam alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillahi rabbil. Ternuwun pangapunten ingkang kathah Mbah Yai Badruddin, Mbah Yai sedaya warang Samaramu ingkang tansah kula muliaken wonten Lamuk Jurang, Lamuk Kaliwira wa nasaba. Amin. Amin. Matur nuwun sanget wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.